Selamat berkah kagem sedoyo masyarakat Bengle. Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Masya Allah. Ya Allah Gusti Mumin paring rahmat datangnya Nabi kang anugerah. Ya sirai wong tua janggo dolan. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum adikku lanang selendang. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ke lakone apa selendang? Lakone santri suci. Ke ngajari supaya bocah-bocah enom sregep ngaji, sregep sinau, bisa ngadepi angele anggone ngaji, angele anggone goleti ilmu. Akeh keberkahan ning kangelan kuwe Kanca Batir. Ceritane pimenteng ning desa Wadas Malang. Waduh, ana wong tani sing arane kakek Abu Nawas. Abu Nawas ya. Abu Nawas ki mbiyen maling. Maling. Tapi malingnya maling guna, Arno. Apa kowe maling guna? Maling guna maksudnya apa, Teng? Maling guna ke maksudnya uang nyolong banda dunyane wong suki sing pelit. Bar kowe dibagina maling fakir miskin. Oh, ora dibadok dewek. Ora dibadok dewek. Iya, Tapi sing arane maling ya tetep perbuatan Maling, sing ora apik. Bener. Paham? Abu Nawas duwe anak sing arane Jaka Sabar. Wah. Jaka Sabar ki ning sekolah sering dipoyoki, anak maling, anak maling, anak maling. Mulane Jaka Sabar jaluk ngaji. Tapi Abu Nawase ora setuju. Wah. Nah, anak keinginan sing bertentangan antara anak karo bapane. Bapak, kula pengen ngaji, Pak. Suarane siapa, Teng? Suarane Jaka Sabar ke. Yang melasin nemen pangaji pet yang elangel ya Kang Lupit. Lah wong bapane maling sih. Bapak, kula pengen ngaji, Pak.
Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada maghfir billahi sholatan Saimatan Biyawani mulkilahi Tambah ati iku anak limang perkara Kaping pisan maca Quran sapanate Kaping pindho salat wengi lakonana Kaping telu wong kang saleh kumpulana Kaping papat Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada maghfir billahi sholatan Saimatan Bidawami mulkilahi Tambah ati iku anak limang perkara Kaping pisan maca Quran samaknane Kaping pindho salat wengi lakonan Kaping telu wong kang saleh kumpulana Kaping papat wedang irae kang luwe Kaping lima zikir wengi ingkang suwe Sapa wonge lamun bisa ngelakon insyaallah ta'ala ijabai Assalamualaikum Lupit. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masyaallah, masyaallah, masyaallah. Ayolah. Kayong paseh Ayong wong Jawa Jawa bae aja saka arab-araban, Bang. Cari gurune nyongtang. Apa? Gimana sih? Imin Arab digarap, Hah? Barat diruat, Jawa digawe. Wong nyong garap itu tuh wong Arab, Harape wong ditang ngarepe wong Kendal gue. Bapak, kulo pengen ngaji, Bapak. Kulo pengen mangkat mondok, Bapak. Kon dadak pengen mondok, kenapa sih? Jangan sabar. Seringkah temen Kayak reka-reka nemen kon, jangan sabar. desa kok mondok Di bisa wong tua kayak kaya. Anaknya bang mondok mana reka-reka waduh. Kon ke ngerti oto. Kon ke anaknya maling, paham? anak maling mondok Bapak ke mantan maling, paham? Lo kan anak pondok pesantren sing gelem nampak anaknya maling. Kon nggak kayong seringkah temen ngisin-ngisin akan bapak dek. Ya Allah, mondok kan ngisin-ngisin cuman yakin. Isi ngarane wong tua goblok ya kayak iye ya. durung ngerti benten Dirongkakan di siteng. Kon ke ngerasa dadak pengen ngaji, pengen mondok, apa jangan sabar. ya gue Kayak mana ngopeni sawah, nyitak bata ya nyitak bata utawa ngingu kebo, paham? Bar kowe sugih bojo terus blik-blok mbek. hah lik blok embuk yo apa kuwi lik blok embuk yo apa ki Ayo ki maksudnya. oh ancul-ancul
Hayang sringkah nemen rasa. Bapak menawi kula mboten angsal mondok kula pejah kemawon Bapak. Ya wajaya kuwe to he. Ini kan juga mati. Kok aja ngomong mati-mati kaya kuwe. Ya Allah kon tega nemen maring Bapak. Angger kon mati Bapak sing ngopeni sapa dong Bapak ki bujang seken paham. Hah? Bujang second siapa? Bujang seken apa teng? Maksudnya duda. Oh, bujang Bujang seken. seken. Angger randa berarti perawan. Second. Nek kena kaya randa. Nyong kowe lebih suka janda daripada gadis no. Bisa nih dong. Bisane. Bisa nih. Karena hidup itu akan lebih indah jika dihiasi dengan janda dan tawa. Canda. Canda. Wis lah, kon kowe ora sendadak mondok-mondok ada apa to? Ah, gering kayak ngarit ngono luwih penak. Ngarit bae ngopeni kebo ya kena dong ya, ora usah. Kayak kae wong tua ngger akan ngingu kebo ya utake kayak kebo. Selendang. Gering ngerti kena udang gue. Apa Kang? Diweni ngerti. Nah, ngai pencerahan. Nyong dudu senter pencerahan. Maksudnya dikandani kayak gue. Ki ana pemahaman sing salah teng. Yang kurang pas. Tumrap bapak maring anake. Diweni pengertian mana? Nyong ayong sungkan Kang. Is, sini sungkan pimen. Nyong kowe ora pang menehi maring wong sing ora njaluk. Bisane. Engko dikira semuki. Terus Nyong kowe ora panuturi maring wong sing ora takon. sebabnya Engko dikira keminter. kayak gue. Paham? Dudu mone kaya kowe ki demi jaka sabar ben bisa mondok, paham? Demi. Ki bapane ki durung paham soale. Sebab ora siyogiane wong bodho kowe mandeg ning bodhone. Nah, Layam baghili jahili ayaskuta ala jahlihi. apa gue? Walalil alimi ayaskuta alal ilmihi. Artine Nah, ora siyogiane wong kang bodho kowe meneng karena kebodohane. Semana uga ora siyogiane wong kang duweni kepinteran kudu nuturi. Paham? Lah nyong ta anggarana banyu ora pang nyuwek, anggarana godhong ora pang nyawuk. wale kok ah. Walik. Wis pokoknya perkara ditampa apa ora, sing penting wis usul, gugur kewajiban, paham? Ikhtiar dong ikhtiar. Melas jaka sabar. Nyong gelem nuturi. Imen. Anggere nyong lagi mbangun tulung batane sumbang. Ya wis bocah kayong lah. Ngono pabrik. Pangapuntene Kaki Abu Nawas. Arane mohon mangap lah ke. Maaf, maaf. Ana apa Selendang? Sampean kowe bisane dadak nglarang-larang jaka sabar kowe mondok maksudnya apa? Nunggu mantan maling Selendang. Nunggu mantan maling. Angger jaka sabar kowe daftar ning pondok pesantren ini bakal langsung nolak, paham? Malah nyong tambah izin. Ya Allah. Naudzubillah mendelik kayak gini ya. Mendalik aman delik. Sampean kowe bersyukur duwe anak ora ngungkit-ngungkit banda dunyane wong tua. Ning kana akeh bocah sing ngandelaken banda dunyane wong tua. Wong tua durung mati bae waris nase wis nggo rebutan, paham? Warisna. Wong tuane hebat, ngadiraken nama besar wong tuane tapi orang nglakoni apa-apa. Barang oleh warisan, barang sing kudune dinggo amanah malah didoli. Paham? Bersyukur duwe anak sing kaya jaka sabar kiye. Ora nuntut banda dunyane wong tua, malah pang nyelametaken uripe wong tua ning dunia kalawan akhirat. Maksudnya pimen? Hubungane jaka sabar ngaji lan mondok karo nyelametaken nyong dunia akhirate kepimen? Oh ya,
Ki wong tuane ora paham, ora belajar agama. Wong akan ngingu kebo, utake kaya kebo dasare. Repan tak jelasaken nganggo secara akal atau secara agama. Angger secara akal kepimen, angger secara agama kepimen. Angger secara akal arane dalil akli. Kayak gie jakasa saparane Abu Nawas. Sampean kue ngerti bahwa sampean kue pegawaiane mbiyen maling. Di maling bogo. Seru nemen maning jawab. Berarti sampean dosa-dosane akeh apa secuil? Yo akeh dong paling jelek. Sampean berarti angger mlebu maring alam kematian utawa alam akhirat cenderung mlebu maring neraka apa swarga? Ayo. Kayane maring neraka dong. Nah, neraka Firdaus. oh neraka Firdaus. Neraka jahanam, neraka Firdaus. Sampean gue kaki Abu Nawas ngerti sampean gue duwe dosa-dosa akeh. Nalikane sakaratul maut malaikat ke weruh jenengan gue dosane akeh nemen, berarti malaikat Israel gue nyabut nyawane bakal kasar nemen wong sampean gue akeh dosa-dosane berat kaya gue lurut paham. Tapi ketika Jaka Sabar kue dadi anak sing soleh, Jaka Sabar kue nalikane sampean sakaratul maut, ya sakaratul maut toh, wong mati kan, wong mati kue antarane muat pahala apa muat dosa ya, paham? Kayak gue. Iya. Nalikane sampean sakaratul maut, Jaka Sabar kue ning sandinge sampean ngaji. Paham? Maca Yasin, maca tahlil, sampean lagi kejet-kejet dicabut nyawane, Jaka Sabar nalkin sampean. Malaikat weruh Jaka Sabar dadi anak sing soleh, sampean sing awale pan dicabut nyawane nganggo cara sing kasar, gara-gara duwe anak soleh akhirin jabut nyawane carane alus. Untung ya kowe. Paham? Oh kaya gue selendang. Iya. Angger secara agama pimen. Angger secara agama nganggone dalil nakli. Pimen gue. Sampean gue ngerti tahu ngrewangi wong dikubur apa ora? Tahu, yang tahu meloni wong ngubur. Wong angger neng kuburan. Kowe anak sing arane lempung go nganjel mayit. Arane apa ya, Tang? Arane gelu, paham? Gelu ya, Tang. Oh iya, gelu bener kowe. Kowe tinggalane Sunan Kalijaga. Sing arane gelu kowe kepanjangane ora tugel perkara telu. Nalikane menungsa wis mati, sing pertama amal jariyah. Sing keloro ilmu sing bermanfaat, sing ketelu anak sing soleh lan soleha. Jadi nalikane sampean mati pahalane ngirim terus gara-gara Jaka Sabar soleh, paham? Lo minter gue. Ya Allah, kejebule Jaka Sabar pengen mondok, pengen ngaji, kejebule pengen nyelametake yo ya selendang. Iya. Orang mung kepentingannya Jaka Sabar dewe kedok. Iya. Ya wis tong angger kaya gue bapak ngolihaken sliramu mondok si Jaka Sabar. Matur nuwun Bapak. Iya pada dong. Bapak ngapurane ya dong. Nggih Bapak. Terus ke pimen selendang. Mangkat maring pondok apa pimen? Kon jaluk mondoke ning ngendi Jaka Sabar? Wonten pondok pesantren Baitul Makmur Bapak. Kiai ini pun kiai ingkang terkenal, kiai kondang, kiai viral, asmanipun Kiai Syarif, Kiai Abu Syarif, Kanjeng Rama. Oh iya, mondok ana biayane, paham? Kon ana ora? Duwe duit apa ora? Duit apa ora? Duh, nyung duit ora goblok dong. Banda dunia sih mang didol, sing ora sekan maling lho. Bata apa pimen gue?
mondok kowe perkara apik aja dicampuri nganggo harta sing ora apik, paham? Harta nipu dan sebagainya kok ora bakal berkah, ora bakal dari daging. Paham? Aja Eko. Iya. Eko sih. Pimen kok nangger nyenggak aja tugel-tugel arek. Bocah. Bocah. Duwe bata apa ora kowe? Oh, nyung duwe sawah tinggalane Simbahe Jaka Sabar nggih. Duwe sawah. Kowe dudu sekan nyolong lho ya. Ora. Kowe halal. Yakin ke warisan Simbahe. Ke kira-kira ana sing pantuku apa ora Slendong? Kalem. Sedurung sampean ngomong pangedol, wis tak tawak-tawak nang dhisik. Utak calo. Yang kelakuane badhek. Sing ora pantuku sapa Slendeng? Arane Yudarmi. Dan Darmi. Ya kira ndak sugih. Bakul bata. Hah? Juragan Batak ya. Ya tolong didondangaken Yudarmi saiki beres tak bidal saiki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, assalamualaikum kakek Bunda Was. Assalamualaikum. Lah dari menang bae ora dijawab. Jawab. Ya Allah. Nyong jawab men sampean ladak men kaya kowe. Drocos boy. Rocos boy. Ya Allah. Cangkem apa? Nyong duwe bojo kaya ki ngger turu tak lekep bantal raine sumpah mati sih. Kalau kebau ya. Sabar lah ayo lah. Assalamualaikum kakek Bunda Was. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Yudarmi. Pimen kabare? Sehat apa ora? Yo. Nguncis temen yo lah yo. Pimen kabare sehat jawab di menang baik gitu. Ayo tak isa. Ya alhamdulillah kaya tak isa talus ora kaya ngono. Alhamdulillah sehat Yudarmi. Sampean pimen? Ya sehat wala kamiyat alhamdulillah. Yang cangkeme ayo lah ayo. Raine nyungar. Nerocos men kaya kuwi lah. Saiki sibuk apa yo? Nyong sibuk nyanyi saiki. Penyanyi. Iya. Nyanyi yo. Waktuku kecil aku nggak tahu yang ngil-mungil. Ku sentil-sentil ku kira kutil gak taunya pensil. Waktuku tolol aku gak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol ku kira botol gak taunya pistol. Tembak-tembak dor tembak-tembak ho. Tembak-tembak dor tembak-tembak ho. Waktuku capek aku nggak tahu yang lembek-lembek. Ku colek-colek ku kira cobek gak taunya bebek. Waktuku gabut aku nggak tahu yang ribut-ribut. Ku cabut-cabut ku kira rambut gak taunya rumput. Rumput but rumput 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 but. Apa lo? Aduh. Penyanyi sing ngendi kowe? Wes kegiatan Yudarmi keh. Sat. Bengi kok. Kakek Bunda Was. Lodok temen lho. Mambune bae. Sampean jare Slenteng, kowe pangedol sawah ya. Iya yuk. Kenyong ngadol sawah sebau tinggalane Simbahe Jaka Sabar. Kowe sampe nggo apa sawahe? Didol nggo apa? Nyong pengen ngerti. Aja sampe nggo sing macem-macem lho ya. Nyong gelem nuku tapi duwite aja sing nggo macem-macem. Ngomel-meleman. Malah nggo mendem, nggo madon, nggo lembukan apa moh sungkan. Nggo duwite kok kaya kowe. Ora yo. Duwite ki nggo mondok Jaka Sabar yo. Ya Allah, ponakan nyong ya Allah bagus teman, bisa kaya Rapi Ahmad ya. Ya Allah orang kaya bapane, kaya Rapi ya ruwet lah. Ya Allah, Jaka Sabar. Enggih Yudarmi. Aja yuk. Ses. Sinopo? Tante. Ses. Tante waduke tante. Tante cangkeme sloncor kaya kowe. Nggih Tante Darmi. Kon kok angger ngajine ning ngendi?
Pondok Pesantren Baitul Makmur tante. Oh bagus ya. Kebeneran Abu Nawas. Nyong kuwe repan golet sawah nggo mbangun pondok setrap-tres. Pesantren. Pesantren yuk. Iya. Manakon kowe rega sawah sampean sebahu pira? Repan tak dodol 120 juta yuk. Idih murah temen ya lo. Ora tak nyang wis beres. Sugih. Yakin ora dinyang? Ora. Tapi ngapurane ki nyong gawe duite 20 juta tok. Oh. Ya. Engko 20 jutane tak anu kok. Nganggo anu kok Shopee Pay. Mudah-mudahan duite transaksi ki bisa dadi berkah ya. Nyong jaluk pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Yudarmi, hati-hati. Saiki budal maring Baitul Makmur, tak mangkat lupit ki sing mangkat nyong. Caka sabar karo slendeng kon tulung jaga omah ya Bit. Nggih Kakek Abu Nawas, muga-muga perjalanane lancar. Ki Caka sabar besok dadi santri sing apik, dadi santri sing temenanan ning Baitul Makmur. Kiai ini ora bain-bain, kondang luar biasa. Ya wong ana tamu kene lemari. Gulane anak laka. Ngutang disit ning Yumul ya. Ya wis beres, mutak sahur. Ya wis. Ayo Jaka sabar. Nggih Bapak. Ayo slendeng. Nggih beres. Budal saiki maring Baitul Makmur. Assalamualaikum Lupit. Waalaikumsalam Kaki Abu Nawas, sing hati-hati nggih. Wassalallahu maulana wassalamana alaina. Kocap Jaka sabar kalawan ramane kang aran Abu Nawas kalian selendang wis nratas maring berang-berang wilayah nganti anjuk dina sing ping 3 ditempuh pesantren Baitul Makmur patang dina patang wengi sak dalan-dalan tansah muji zikir marang ngarsane Gusti Kang Maha Agung. Sak dalan-dalan Abu Nawas tangisan terketuk atine. Aku alaya kena anggere anakku Jaka sabar dadi santri sing besok bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tua Gusti. Sementara selenteng tansah menghibur. Kira-kira yen bendarane sikile mlentung sajagung-jagung sebabin ratas nrabas rineng penjalin sajing. Sirai selenteng diwenehi godhonge nangka. Ditaleni mubeng-mubeng gidrah-gidrah dadi gemuyu. Klalen Abu Nawas lan Jaka sabar turu senajan mung semendean watu gilang. Tangi turu digugah dening ocehing manuk prenjak, manuk cici, manuk ketilang, manuk cucak rawa, manuk jalak, manuk kacer.
ocehe ora pelo jalaran ora diganggu gawe dening tingkah srakae menungsa sing rusak alam ora mikir marang swaka marga satwa lan cagar alam. Jangan
Os. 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 As keriting apa? Os. Duduk. Os. Asu teles. Os. Os. Asuraimu. Kono aja ngaget-ngageti Slendang. Lah wong gari salam kaya ngangil temen sih kaya lambene kaya udah. Grogi dan Nyong rundok paham. ah. Nyong ki grogi Slendang. Maksudnya grogi kepimen. Nyong ki rumangsa nyong wong bosok, wong badhek, wong akeh dosane, wong kotor dong. Terus Mlebu panggonan suci kaya ki bukan awake nyong kobong. kaya bata dibakar. Ora kabeh sing katone suci kuwe apik, ora kabeh sing katone kotor kuwe ora apik. Contone, Kain kafan putih menakutkan. Paham? Tapi kiswah kabeh warnane ireng menyenangkan, Bro. Paham? ki nyong salam ora apa-apa dong. Ah, Wis gari uluk salam kok, wong salam ki wajib dijawab ya mesti jawab, Bu. sing bandel kowe. Tapi ngapurane. Kaki Abu Nawas. Dumen, Poma rong poma. Aja sampai sampean kue ngaku pegaweane maling. Ah, kowe timut-timut kowe. lah menungsa jare kon jujur. Seru goblok. Dia ngomong lirian tambah seru nemen. Bocah. Lah wong anggere sampean ngaku sampean pegaweane maling, awake dhewek patang dina patang wengi mlaku pada begoro mesti diusir jangan sabar ora ketambah, Bam. Demi anake. Demi anak sampean, jare pengen selamat dunia akhirate, pengen selamat sakaratul muate. Kena maut kowe. Iya dong. Aja aku. Iya. Nyong ora bakal nyong ngaku, nyong pegawe. Terus seru. Goblok kebuk lah kaya. Iya geger bae sih. Ngarane menungsa kowe panggonane luput. Ah, akeh kelalene. Alin sanu mahaluk katok wanisan. Foto atok. Loh. Sing bingung ah. Nginunge bensin apa ya? Grogi nganti ondok nyong yo. Astagfirullahaladzim. Salam astagfirullah. Nyebut disit. Put. Assalamualaikum Kiai Abu Sarip. Waalaikumsalam. Men. Suarane motor karisma no. Karismatik ngono motor. Laka motore tuh. Laka motore goblok. Kayak iki utak kebo ya kayak iya ya. Ya jajanake utake gudel iki mestine. Seleramu arane sapa? Kula naminipun Abu Nawas, Kiai. Kula saking desa Wadas Malang. Nggih. Singgih kae dukun. Kemudian jawab dewek. Abu Nawas. Nggih. Kesine ngarep sing rupane radan bagus sapa? Niki telok-tok kula, Kiai. Anak lho. Wah, niki sperma unggulane kula. Anak sehanya-hanyanya niki. Wah, nyanyi apa? Maksudnya mung-munge sonyonyo. Anakmu arane sapa? Arane Jaka Sabar, Kiai. Ya kaya arane Langgare Dalang. Kae sining mburi sing raine kaya blek icot sapa kae? Nami kula Hendrik Sugito, Kiai. Hendrik ya. Hendrik Sugito. Kula Slenteng, Kiai. Astagfirullahaladzim. Nyebut. Bisa nih krungu aran Slenteng setopir lho. Maksudnya apa? Wong tuane kayane wong melarat ya.
Wong anak aran sing apik-apik beake ka arane slenteng. Ki paling duwe omah omahe damoni be rubuh. Kepis. Ki slenteng duwe wong tua omahe be kesenggol curut be rubuh. Astagfirullahaladzim. Kiai cangkeme bisa kayak gue ya. Ngomong kapan? Sabar teng sabar. Sabar waduh kek. Mangsane apa sih? Nyong iya wong cilik, nyong iya wong melarat. Tapi yang duwe harga diri yo. Mangsane apa sih? 500.000 lah. Tapi bener apa orang sama Kiai ini? Hah? Kiai ini ngomongnya bener apa orang? Nyata iya. Cuma kan aja kayak kue oh. Harusnya dugel, wong nyata kan dugel. Heh? Wong nyata kan dugel sih. Nyong bembu bisa dugal no. Nyata kan dugal ya. Tapi ya Allah, bisa omongannya kayak kue menjah. Omongane berkah. Berkah waduh kayak berkah. Lekit brokok. Lah kiai ini nyong goblok-gobloki wong beda disugi. Iya ya. Gak berkah ya. Nah berkah. Ngambrek tenerang. Yang berkadukan. Mudah-mudahan guru-guru kita selalu dilindungi dalam kebaikan kan Jabatir. Laulamu Robi ma'araftu Robi. Kita tanpa guru-guru kita tidak akan bisa mengenal Tuhan kita, tidak bisa mengenal agama kita. Mudah-mudahan kiai-kiai ini dewek dilindungi Allah dalam kebaikan nggih Bu nggih. Amin. Kayak bocah neng buri ngomong apa? Orang yang ngentut mau ya. Karena ada nih ya. Bu Nawas. Apa? Aja ngaku pegaweane maling. Ya. Wah, yang Cerewet temen sidang. Delingna sepisan bae, yang ngerti nyong ora bakal ngaku nyong pegawean. Seru. Astagfirullahaladzim, kaya cangkem kebo ya kayak isi ya. Nerocos ya yang lah. Ki pantes ki dijodohna karo Darmi mau ya. Yo Darmi pas ladake pas wis. Saja kekir bae iki bang ngomong nyong tujuannya apa meneh. Ya wis mana. Pomarong pomanya. Ya. gak lanjut kowe, gak lanjut. Bapak enggal matur bapak. Ki maning rasa boran kudel jenenge nyruduk bae. Sliramu Abu Nawas gak sabar kalawan blekicot kae mburi. Ora apa-apa. Kenae kaya blekicot. Blekicot di bojone ayu darane. Maksane apa sih darane? Ngonrepan apa? Teka maring pondok pesantren Baitul Makmur, pondok paling kondang, pondok paling terkenal. Nemoni kiai paling masyhur ning kene, Kiai Abu Sarim. Repan apa kon Abu Nawas? Pangapunten Kiai. Niki anak kula Jaka Sabar nyuwun ngajos teng mriki. Ngajos. Aos. Ngaos kebo. Iya Jaka Sabar. Sliramu pengen mondok ning Baitul Makmur, pengen ngaji ning kene. Nggih Kanjeng Rama Abu Sarif. Ning kene kuwe memang ilmune tak gratis. Tubagus Afandi. Kasinggen ngestokan dawuh tinimbalan Kanjeng Rama. Ya santri Baitul Makmur kurang pira? Kula etang-etang santri enggal niki pangapunten kirang gangsal Kanjeng Rama Abu Sarif. Oh kurang 5. Kasinggian. Kayak iki ya Bu Nawas. Nggih, Kyai. Ilmu ning Baitul Makmur tak gratis. Tapi sing arane biaya mondok kuwi kanggo gawe ngresiki utawa nglondri pakaian kotore santri. Mangane santri, honor usbet apa? Ustad karo ustad. Ustad, iya, honor ustad. Ilmu tak gratis. Pangapunten niku kula badhe tanglet
sewulan niku SPP-ne pinten Kyai? Mondok ning Baitul Makmur murah. Sak wulan mung 8 juta Abu Nawas. Paham? Nyicil ya kena, kontan ya kena. Pimen? Oh nggih, kula wani 10 juta sebulan Kyai. Berjanang wala. Kalem dah, kalem. Kalem dah. Tahan. Payah. Tenang. Pranapa kondeng? 8 juta kue larang goblok. Danyang breno. Tanyang maksud. Danyang malah dipunjuli. Kuwi bencaka sabar kegiatan ditampa. Bencaka sabar mangan enak nang kene tong. Kon kok. Ki mesti kok kon waneni 10 juta, mesti kok takon pegaweane apa. Pomarong. Ora nyong ora aku nyong pegaweane mek esih. Aja seru-seru. Kebo ya loh. Hi. Yang gemesi nemen sih. Dadak anak lakon wayang kayak kiye ya. Yang juwe terus anggen lakon kayak kiye dia loh. Aja ngomong. Ya, ukur bae. Kae ning buri lagi rembuk apa kae? Mboten niku 10 amak 8 juta murah ya nggih, leres. Aja ngomong. Ya, ukur bae sikon ceko. Apa kon ngoceh bae kon. Rumit ya. Ora. Kerepan setahun apa semester? Lho kan mondok semester. Mondok apa bangun rumah? Semeter kebo. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ya Allah. Mas Bibi, anak batas sing ngatos men ora sih? Tak kepruk raine iki Abu Nawas sih yakin nyumpah. Telat maning takon pegawean. Ya, gugur bae. Angger sliramu nyanggupi 10 juta sak wulan. Berarti sak semester ki 60 juta. Nambah sak semester maning, nambah 60 juta maning, dadi setahun 120 juta Abu Nawas. Kon kuat apa ora? Kiat kulo kiat, Islam. Kiat kulo kiat. Oh, kulo. Telat maning takon pegawean. Ya. Ana aja macem-macem karo pondok pesantren Baitul Makmur, Pak. Santri-santri ning Baitul Makmur ki santrine pejabat, anak-anak pejabat, anak-anak pemborong. Angger perlu sing arane malaikat jin iblis ke dadi santrine Baitul Makmur, paham kon? Sombong amat lu. Dan sombong amat. Semua duit sumbangan ya. Sombong nemen ya Allah. Sabar dong, sabar. Tenang ya Allah. Waktuku kecil. Ya wis. Aku ki penasaran Abu Nawas. Sliramu kuwi wani munjuli duit SPP nganti 10 juta nyung repan takon. Kon kuwi pegaweane apa Abu Nawas? Lho, kula ta pegaweane maling kok Kyai. Tenang waduh kek. Bubar wis lah hayang lah. Kebo lah. Remuk. Bah. Bajingan. Ora sudi nampa anake maling. Pondok pesantren barang-barang ilang kabeh. Bagus Afandi. Kasinggen Kanjeng Rama. Ora sudi.
aja sampai Jaka Sabar ditampak utawa mitek pondok pesantren Baitul Makmur bimi carane dusir saiki kasihan Kanjeng Rama saiki Gus, niku kiyaine teng pundi niki rembagane dereng rampung bisane kok malah mlebet Gus. Kiyaine teng pundi Gus? Pangapunten Kaki Abu sinten Abu Gosok. Nami kula Abu Nawas. Oh nggih nggih. Kaki Abu Nawas pangapunten niku Kanjeng Rama saweg salat duha niku. Oh, salat aduha. Kebo. Salat duha kebo lah ya Allah ya kayong lah wis bubar lah kayong lah waduh kenjeblok wis lah kayong lah waktu ku kecil nyong nak mendas lah kayong lah ya Allah nyong anggar ngomong asu oli tak ngomong asu sung bayang ngomong lah ora oli sih ya kecontoh maksudnya ya Allah ya Allah kebo ya nyong mati bae ya Allah ya Allah Mas Bibi yang karena bakaran batanya malu dibakar kayak gini. Sabar masukin. Lah niki pripun Gus? Niki putra kula Jaka Sabar niku ditampi napa mboten Gus? Pangapunten Kaki Abu Nawas. Wau salah kula ngucap pangapunten niki sanes salah Kyai sanes niki salah kula pangapunten kula wau ngucap niku kirang gangsal nggih santrine nggih kirang gangsal kirang 5 berarti anak kula niku saged mlebet to Gus pangapunten sing kirang gangsal niku tingkat 6 lah niki Jaka Sabar kan mlebet tingkat setunggal lah pangapunten santri Baitul Makmur sing tingkat setunggal niku sampun penuh sampun kebek diisi anake pejabat anake pemborong niku pangapunten nggih pangapunten nggih dados niki Jaka Sabar mboten saged ketampi oh pripun pangapunten niki badhe wonten majelisan ten mriki nggih pangapunten niku panjenengan pakaiane compang camping niku sikile nggih reget pangapunten nggih mangke panjenengan malang regeti pondok pesantren niki pangapunten nggih monggo lho niki pripun niki monggo panjenengan wangsul mawon niki badhe wonten majelisan nggih. Lho niki pripun anak kula pripun? Pangapunten Jaka Sabar niku mboten saged ketampi wonten pondok pesantren Baitul Makmur. Apa? Sabar dong. Maksud mawon Kakek Bunda Mas nggih. Ya. Pangapunten. Niki pripun Bapak kula mboten saged ketampi wonten pondok Baitul Makmur Bapak. Aduh dong ya Allah pindah pondok pesantren bae ya dong mboten Bapak
Menawi kula mboten mondok teng mriki kula luwung pecah, kula luwung mati mawon Bapak. Aja kaya kuwe dong, aja kaya kuwe. Ya Allah. Kayak kiai ini kepimen sih kayak. Kiai ini kepimen kayak. Wong kiai bae omongane ora bisa dicekel. Wong bosok kaya nyompan cekelan omongane siapa? Dong, pindah pondok bae dong. Boten Bapak, agar kon mati Bapak karo sapa. Aduh. Selendang. Selendang. Nyong wis mati. Selendang gepimen tulungi Jaka Sabar Selendang. Ya mbu ya. Gepimen kejadiannya bisa kayak gini Selendang. Karena kayaknya aku jaluk mati agar orang gelem mondok nih kene Selendang. Selendang. Berisik. Wis dikandani pirang-pirang. Aja ngaku pegaweane maling. Maling aku nyong pegaweane maling dae. Maling bos. Maling bangga. Kon bisane ngabruk sirahe nyong Selendang. Ngapurane. Watu-watu itu. Asline ngelus kebanteran tapi. Ya Allah. Bapak kula mati mawon Bapak. Iya maning gudel. Artine kur mata-mati. Ngartine mati cok. Bocah. Pimen gedeng. Sampeyan gawene pimen sih? Lagi gawe Jaka Sabar pimen sih? Aduh ora kompak mesti bocah. Ya kepimen sedeng tulungi cok ora bisa apa-apa. Nyong wong melarat Selendang. Nyong ora apa-apa nek karo kiai gede kaya kae Selendang. Ticalo. Tugale nyong kalah karo larati nyong ndeleng kiai bajingan kaya kae to. Abu Sarip kaya kae to bedhe. Padahal jarene kiai nyong sing arane dakwah kue utawa ngejak-ejaken. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal maidotil wajadilhum biladihya. Ahsan. Kue perintah ajakan wong-wong supaya ning dalane Gusti Allah. Berarti sing diajak kue sing durung ning dalane Gusti. Anak-anaknya maling pengen sinau agama kayak Abu Sarip bisa bajingan demi kaya-kaya. Cari kiai kue rahmatan lil alamin. Cari kiai kue memandang umatnya dengan kacamata kasih sayang. Gara-gara wong tuane kue maling be ora gelem ditampa. Padahal wong apik karo wong ala kue duwe kesempatan sing padha kanca batir. Wong apik duwe kesempatan mergawe ala, wong ala duwe kesempatan mergawe sing apik-apik. Ngerora bisa lo menang sulinge nyempat tugal ya. Kayak kae kiai model apa? Bim menang. Aja duka lo dong. Sampean tak berani teman-teman aja gigir bae. Tak usaha. Iya dong. Abu Sarip. Kamera ka? Selenteng wong benglek. Danggap nyong wani apa? Oh, pimen kuwe. Nyong danggap nyong wedi apa? Nah, ayo iya. Abu Sarip. Metu. Weh. Orang mau tak dambrok na pondok ke. Abu Sarip. Tak ketung ping 5 10 wis. Toleransi. Angger ora metu tak bandem sumpah temenanan. Siji. Bu Sarip. Loro. Sarip.
Telu. Wolu. Asem. Dugal nyong ya. Mangsane apa sih semangkal disit darane nyong? Apa? Kenapa kue, Pak? Hah? Kenapa? Nyong gawa senjata. Apa sih? Oh apa? Iya. Waduh. Sosis bakar waduk, sosis bakar. Angger ora metu tak dundang ping telu tak bandem nganggo gadake pondoke. Bu Sarip. Abu Sarip. ABUBU Abu Sarip, Abu Sarip. Bangset temenan iki ya. Suk. Lah. Lah. Dalang ora sampeyan melu. Bu Sarip. Asem tuh uduk ora metu ya. Ya Allah. Pang pimen ke carane kiye. Bapak, kula tolong diantaraken maring Guci, Pak. Kenapa ring Guci? Jane maring Guci sih. Kan kongkom apa? Kon bang apa daling sedih-sedih malah maring Guci. Kula tak anjlok tang mencolot sekan jurang letter S, Bapak. Kula tak mati mawon menawi mboten ngaji teng mriki, Bapak. Astagfirullahaladzim. Dong aja kaya kuwe dong. Kok diajan nyalahaken Bapak. Bapak nek kene wis nganter kowen padang dina padang wengi mlaku. Sawahe Bapak, sawahe tinggalan si bae konya wis didol. Bapak mbene wis gawa duit 20 juta, jangan sabar. Kiai ini kerungkunan nemen ya. Abu Nawas, Nggih, Kyai. aku krungu kon mau nggawa duit 20 juta bener. Nggih, Kyai. Kula niku mbethok arta 20 juta cash niki. Temenan? Nggih. Yakin? Nggih, serius. Oh, angger kaya kuwi ya berarti Jaka Sabar ketampan iki. Ya. Aku pengen weru coba bukti kon gawa duite ndi. 20 juta ndi? Gawe meneh coba. Codot. Codot, waduh, kene dudu codot. Si, Blekicot. duit 20 jutane Ndik. Ya kita gawa. Ki kiyaine njaluk duit 20 jutane slendang. Persen dong. Persen waduh. Terus gelem dewekna. Ki ben Jaka Sabar ngaji, Dong. Astagfirullahaladzim. Alah sedang alah. Muka-muka laka kayak sing kaya kene-kene. Dih, mata duitan nemen ya. Ngaji sedang mesti ngaji. Nah, Asu monggo Kiai. laka aneh. Lakon cut. Lah niku Kyai artone Kyai. Ya wis. Oh iya temenan duit. Ke duit 20 juta Abu Nawas. Nggih Kyai, niku duit juta 20. Duit 20 juta. Ngapurane niki pripun Kyai? Ya ora apa-apa, wis Jaka Sabar ketampa ning kene ya. Jaka Sabar ketampa. Ayo tangi-tangi tang.
kon ka ora ngomong awit mau kon kowe gawe duit 20 juta. Es. Jaka Sabar, kiye dong, kon ketampa dong. Alhamdulillah. Matur nuwun Bapak. Matur nuwun maring Kiai, mana kowe sing nampa kuwun? Matur nuwun Kanjeng Rama Abu Sarif. Ya, jagung-jagung aja perak-perak kon durung adus iki. Nggih Kiai. Alhamdulillah ya dong. Nggih Bapak. Nah, kesimpulannya kayak Kiai Bu Nawas ya. Saiki Jaka Sabar ketampan ning kene. Ki mung sak semester sak semester lho iki lho, 20 juta iki lho. Nah, kon kok angger Jaka Sabar panglanjut sak semester maning, sliramu 6 bulan sing repan teka kon mene maning gawa duit 20 juta maning, paham? Oh, beres kae. Sawah kula tesih. Akeh. Ya ora usah enteng sih. Ya. Thanks, Bu. Wah, alhamdulillah niki wis ketampa nggih Kyai. Ya, mangke 6 bulan malih kula teng mriki malih Kyai. Betok duit 20 juta supados Jaka Sabar bisa pepek mondoke setahun. Ya wis, ya. Kula nyuwun pamit Kyai. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ora sabar-barang. Waalaikumsalam. Ya Allah, Kiai ini bisa menjaga kesucian nemen ya. Raimu diece goblok. Astagfirullahaladzim. Seutak utak kebo ya kayak kue. Wis lah, nyong hormat maring Kiai ini. Nyong tulung titip Jaka Sabar neng kene ya. Mencing oh. Mencing waduh ke. Nyong mlaku neng kene be sendale tak dol nggo tuku aku waraimu ya. Iya sih ya. Nyong mau ora sangu akuane Yuta Isah soalnya. Yo molan apa ya. Titip ya. Ya beres. Lo nyuwun pamit Kiai. Ya sing hati-hati. Anakku Jaka Sabar kon kelakon mondok anakku. Sini malah gemuyu. Nangis kunyuk. Bapak kula ngaturaken panuwun Bapak. Bapak sampun berjuang kangge kula Bapak supados kula saged ngaji teng mriki Bapak. Iya toh. Ke bokene kowen bakale bunga ning swarga toh. Weruh anake bisa ngaji. Weruh anake dadi anak sing soleh. Bapak njaluk ngapura toh. Bapak njaluk ngapura, Bapak ora bisa nekon pada dunia sing akeh. Bapakmu bisa modali kon bisa mondok neng Baitul Makmur. Besok Bapak angger wis mati ora pang titip apa-apa. Bapakmu titip awake Bapak ya dong. Angger Bapak wis tua tolong diopeni dong. Angger Bapak wis tua, angger Bapak ora bisa sholat tolong Bapak disolati. Bapak dikancani sholat ya dong. Ya Allah, anak gendong si damodong ya Allah. Ya Allah, yang sedang depan anak gendongnya bisa mondok. Bapak ke wong bosok dong. Tapi Bapak ora pengen anaknya juga bosok kayak Bapak. Tulung kon ngaji sing temenanan ya dong ya. Kon ngaji sing sregep. Apa bae pangendikane kiyaine dituruti ya dong. Ngaji sing temenanan dong. Bapak tak balik tak kancap maning dong. Sing sregep mondok ning kene kon bakal dadi kiai temenanan. Jaka Sabar. Bapak